Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa ingkang puguh tresnani, pepanggihan malih wonten ing mriki kaliyan kula Ibu Dari Sri Wagesang badhe paring tulodo inggih menika pembelajaran bab tembang maca patsinom. Larasipun belok padhatipun 6. Monam nam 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 monam nam pat monam nam momo monam nam nam malulu roci cici ciro cinem monem ciro roro ro ciro lu cici cici ciro cinem ciro nem cici ci cici ci cici ciro cinem monem nem ciro lu ro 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 lu ro cinem ciro. Menika kala wau notasinipun sakmenika lirik utawi saeripun tembang maca paksinom. Nuladha laku utama tumrape wong. Para siswa ingkang puguh tresnani, kalau sampun notasi tembang maca paksinom, sakmenika lirik utawi saeripun tembang maca paksinom. Nuladha laku utama tumrape wong tanah Jawi. Wong agung ing ngeksi kondo panembahan senopati kapati Amarsuti sudaning hawa lan nafsu tinapsu tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karyana tias ing somo. Sakmenika sair utawi lirik tembang sinom sampun mugi saged dados video pembelajaran lan sagedipun sinau para siswa wonten dalem. Saking Ibu Dari Sri Wagesang cekap semanten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.